Gawe gedang isi coklat lumer. Halo Bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki aku ameh gawe olahan saka gedang Bolo. Iki gedangnya wis dikupasi, bar kuwi langsung dikukus ae ya Bolo. Dikukus dikira-kira wae nganti empuk. Nek wis empuk bar kuwi dipindah ning adah liyane, banjur dilembutke nganggo ulekan sing wis dilapisi nganggo plastik Bolo. Usahake nguleke nganti lembut ya. Banjur diwenehi panili sakcukupe wae, uyahe sithik karo gula sakcukupe. Bar kuwi ditambahi glepung Bolo, iki aku nganggo tepung tulip ya Bolo. Lanjut diudak-udak nganti rata. Banjur cepake coklat batange, bar kuwi diiris-iris kotak-kotak cilik-cilik ya. Bar kuwi cepake adonan, delehke nggon tangan sing wis dilapisi karo plastik, bar kuwi diratake ya Bolo. Bar kuwi gergari nambahi coklat neng tengah ngene iki, bar kuwi dikepel-kepel. Banjur cemplungke neng tepung panir, bar kuwi diwolak-walik supaya nempel tepung panire. Ya ngene iki bentuke Bolo. Dadi bentuke lonjong terus kabeh kraupan karo tepung panir Bolo. Lanjut cepake wajane, bar kuwi disoki lenga, siap-siap dinggo goreng adonane iki mau. Digoreng nganti warnane kecoklatan, aja nganti gosong ya Bolo. Diwolak-walik lho ya. Lah iki Bolo penampakane nek wis mateng ya to nyamleng sawangane. Iki engko gari dinggo buka Bolo, wis jostis pokoke. Kilo sawangan coklate meler-meler Bolo, jostis pokoke. Sapa sing ra pengen ngene iki Bolo. Alhamdulillah kabeh wis ready, monggo dahar yen Bolo. Bismillah.